Mulane masyhur teng Twitter niku masyhur. Dan ini bisa dikonfirmasi tapi masyhur. Cerita ini saya tidak bilang sahih tapi masyhur. Sayyid Muhammad tuh pernah mukasafah di makam Rasulullah. Ketika ada satu kelompok saf awal, Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum ashabi. Saf kedua masih hum ashabi. Tapi wa mi warohi aswidatun azimah. Ada kelompok yang lebih besar banyak sekali. Terus Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum al-Indonesian. Itu orang-orang Indonesia mencintai saya. Ketika beliau sadar sampai beliau bilang saya mencintai Indonesia. Ternyata apa? Maulid di Indonesia itu yang bertato saja muludan. Itu tidak ada di negara lain. Sing ora salat pun muludan. Berarti belum ada orang mencintai Nabi kayak orang apa? Indonesia. Sampai kiai pertama yang nerima cerita itu bareng ngecek, waduh, sing tatonan ae muludan. Ya kita tidak pernah tahu cara mereka mencintai Nabi. Tapi saya pastikan di kitab-kitab itu ada riwayat Nuaiman itu pemabuk. Tapi dia ini mau mabuk yang terminal, mabuk ngarepe Nabi. Ya ditakzir be Nabi. Nah itu kita tidak pernah tahu. Kowe kan gak ditakdir ngono lho, kowe aja mikir awam dhewe kowe ora ditakdir dadi wong iku. Lah makanya ya soal munafik ning zaman Nabi iku munafik bodoni wong sing jelas bener. Sementara wong sing bodoni kita iku bodoni wong sing ora jelas. Misalnya kita jadi kiai untuk duit proposal, untuk duit salam template, kan ya ora jelas niate sing ngekek iku piye. Lah terus kowe dibodoni wong, ya anggap ae khusukmu ya kadang bodoni wong, solem ya sing ngono. Mulane Ki Hamid Pasuruan tau nangis ngendikan ngeten. Sowan teng Mbah Khalil niku pengasuh Pondok Sidogiri. Itu walhasil Pak Hamid itu sowan Mbah Khalil, kula niku soleh-soleh kula piyambak kok ujug-ujug dadi pangeran. Jadi kamane kan Pak Hamid itu orangnya soleh, khusyuk. Beliau soleh, alim, istiqomah jamaah, istiqomah sholat qobliyah badiah. Tapi setelah terkenal khusyuk karena ya orang sowan, terus ngasih uang, ngasih macam-macam. Beliau sebagai orang ulama betul, ulama benar itu kan kecewa. Kecewanya kok khusyukku jadi duit. Karena Mbak Hamid raruhin, cara kita orang nggak benar kan, wah ini bagus lah kan gitu. Tapi beliau itu nangis sowan Mbah Khalil. Mbah Khalil itu masih mbah-mbahnya istri saya kan. Mbah Hamid itu ya mbah saya karena misanane mbah saya. Ndak saya cerita ini supaya sampean tahu bahwa saya pantas dapat cerita ini. Karena Ki Hamid itu misanannya mbah saya, kan orang Lasem beliau. Dalah sing disewani itu mbah-mbahnya istri saya, Mbah Khalil. Jawab ya iku urusanmu jen. Jawab Mbah Khalil iku urusanmu. Makanya ndak ada ulama kecuali duwe sikap sinis sama umat supaya njagani ndak semua kesolehan iku gak dadi duwe. Makanya kayak seperti saya roh Mbah Dimyati Pandeglang itu tidak kaget, tidak mau nemuin tamu, beliau hanya sholat jamaah ketemu tamu mau liwat tok. Banyak ulama yang sinis itu jangan kira sinis malah buat dalili fal yukrim dhaifahu, ilmumu sik amatir. Karena beliau tahu kalau saya terlalu ramah, terlalu terbuka, jangan-jangan semua khusyuk saya dikonversi jadi uang, jadi kehormatan. Padahal saya khusyuk tidak untuk ini, makanya ada ulama model Mbah Dim yang tertutup. Wah, malah nak teng Bangilan jenenge Misbah nak ana tamu jek ning lawang takok. Ana pokok rene. Nyuwun barokah jenengan. Wis tak barokah nak gak ganggu aku. Mulai. Jajal. Iya, jajal. Tapi ada ulama juga yang hormat sama tamu. Kados guru kula Mbah Mun hormat tamu, Ki Arwani hormat tamu. Karena perintah Nabi fal yukrim dhaifahu. Tapi yang ndak hormat tamu ya banyak. Ya sampean tinggal ngikuti mana. Lah nek koyo kowe ora perlu anut, niatan uta ora ana tamune. Lah. Malah penak koyo sampean penak. Niatan uta ora ana napa? Ora ana tamu. Jadi ulama itu banyak. Anda boleh milih, kefiahnya boleh milih. Tapi sing jelas khusyuk nak ditenani tetap dadi dhuwit. Wong terkenal alim sing sowan akeh, terkenal wali sing sowan akeh, ku nak nganti mbok nikmati ku dadi donya. Solem dadi napa? Dunya. Lah ada kula kan khusuk semua. Kula nu misoi ruhin mbek ndongakno. Cara pangeran apik misoi. Perkara nak misoi terus ruhin rapati seneng, tapi tak misoi terus ya seneng aku wae, Gus. Wah, cah jablek tenan. Oh, cah kok eleke ngono. Wong zaman kula kos teng kota gedhe angger sore baturi kula tak usir. Mulai sakake bojo. Mboten arep-arep kula kestur.
Ya wis teng kriteng celek diusir-usir cek teko. Jadi ku sirine kenapa banyak ulama tertutup. Jadi ulama tertutup ya duwe alasan, kok kuwatir semua kesalehannya nanti terkonversi jadi wah, banyak juga ulama yang senang tamu, senang umat piye iki titipane Kanjeng Nabi dihormati. Ya fakulun ala hakin semuanya benar. Nah, kamu tinggal milih yang mana. Cuma saran saya ke milih ndi wae kan wis ra ono tamu. Dadi ke wis bener. Perkara nek salehmu aman ra dadi duwe alhamdulillah. Tapi kadang dadi hasud, lha iku musibah. Dadi wis ra dadi dhuwit dadi hasud. Lah wis kere kok hasud bareng terus. Paham ya? Jadi ini masalah mulane ngaji lu sing kathah. Makanya ulama itu harus ngomong terus sebanyak-banyaknya karena kita tidak pernah tahu potensi sing dikersano Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa itu kalimullah, ternyata donga udan butuh bareh. Riyen para sahabat kados Umar, Sayyidina Ali top-tope sahabat. Mbek Kanjeng Nabi dipeseni apa? Kon njaluk donga Uwais Al-Qarni, pemuda desa mau tukang ngangon wedhus. Alim-alime tiyang arek Imam Syafi'i. Niku angger sumpek goleki kancane jenenge Saiban Ar-Ra'i. Saiban alim-alim wong penggaweane ngangon wedhus. Imam Syafi'i dadi qadhi, dihormati mbek raja, ahli fikih formal. Mulya uripe Imam Syafi'i. Tapi nak sumpek goleki Saiban Ar-Ra'i. Mergo angger kabeh kiai kok duwe dhuwit mulya, kok wong mikir wajar kaya tenanan mulang. Lah apa-apa terjamin. Tapi nak kiai melarat kabeh ya repot. Mandi men seneng salat. Lah ora iso buka toko nyerah ora sisi buka. Artinya sama-sama bisa disalahkan. Engko nak kiai sugih ayam mulang jare mergo duwe dhuwit. Kiai melarat sregep mulang ya pancen ra ono buka toko nyerah duwe. Sama-sama bisa digugat. Makanya Allah bikin nabi macam-macam. Ono sing Nabi Sulaiman sugih blegedu. Ono nabi melarat gudiken, nabi sinten sapa? Ayo. Nabine Ruhen niku. Wah apal ya, bangsa nabi melarat-melarat itu apal. Kelirune dekne Nabi Ayub pada akhirnya akan kaya. Lah dekne ra iso niru sing pada akhirnya iku. Saiban Ar-Ra'i niku alim-alime tiyang niku Imam Syafi'i ketika tanya jawab sama Saiban Ar-Ra'i itu sampai muridnya itu tersinggung. Saya baca ini di Ihya di beberapa kitab dan di Taqwiyah ketika saya ikut majelis muashalah Said Umar Hafid di Langitan. Itu beliau ketika cerita ini. Tapi cerita ini masyhur, bainal ulama memang masyhur. Itu Saiban Ar-Ra'i ditanya. Sampai muridnya Imam Syafi'i tersinggung, misluka tasalu hadzal badi. Alime jenengan kok takok wong bedui. Mergo mengkene ngon wedhus, ya wong kumuh. Bareng muridé ngerti dialek Imam Syafi'i, ditakoki Imam Syafi'i, cara kowe wedhusem wajib zakat ta ora? Padahal wedhuse mung 7 kuwi. Ala madzhabika am ala madzhabi. Cara madzhabmu ta madzhabku? Ala madzhabika. Ya nek cara madzhabku ya wajib. Aku diri wedhus sithik tak zakati, akeh tak zakati. Mergo donya mesti ana subhate. Apa ana subhat ngenteni nak akeh? Iku madzhabi fikih amatir. Lha ada zakat ngenteni wedhus 40 apa nak 5 gak subhat? Dagang ada zakate ngenteni nak nisab apa nak sithik gak subhat. Donyane ruhin lho sithik lah ke subhate. Padha nak jenenge donya. Lho kita kan lucu kan. Zakat ngenteni sak nisab. Lho apa nak rasa nisab gak ono subhate. Paham sih kalau maksudnya. Akhirnya murid Imam Syafi'i mulai, wih, wong kok pinter iki, mulai meriang. Ditake alamat dzabika alamat dzabi. Ya nah alamat dzabi semua dunya cek akeh sithik wajib zakat. Nah alamat dzabika yang ngenteni sak nisab. Akhirnya takok apa sampai beberapa hukum. Tiap ditakoki, angger ditakoki alamat dzabika alamat dzabi. Alamat dzabika jadi madzhabem piye? Terus diterangno. Terus akhirnya mulai, terus muridnya lagi ngerti. Masya Allah, cerita. Jebul Imam Syafi'i udah konco walim, tukang ngangon apa? Wedhus. Ya karena kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan kita ibadahin sholat istiqomah jamaah mergono santri, urip mapan. Jangan-jangan nak rono santri, gak sregep nopo jamaah. Kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan cintanya kita pada kados kula mulang ngeten iki. Mulang seneng mergo ana sing ngaji. Jangan-jangan nak sing ngaji wong sitok ora semangat. Lah niku kula duwe murid-murid sitok itu. Itu tak ulang semangat ngeten. Ngiling-ngilingan nak kula mulang ora krana sing ngaji akeh. Ya pancen kepen mulang. Kula nu sampai nulis ya tengene figura kula Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Sifat mulang sifate pangeran. Mulane kening diwe mulang hak. Ya karena itu tadi, kalau saya mulang karena yang mendengarkan banyak berarti aku krana wong makhluk itu barang batil.
Sampai begitu ulama itu melawan dirinya saya. Nak mulang dadi mulya, dadi dhuwit, engko nang dadi dhuwit. Tapi misalnya aku melarat, engko dadi trauma, jadi wong alim mari melarat. Bingung dadi wong alim. Akhirnya separuh-separuh, kadang kita sugih, kadang kita melarat, dadi ra jelas kan koyo kula ngene. Mbok sugih melarat ya ora roh. Tapi luwih sugih dibandingkan kula tetep luwih. Nah iku parah melarat wis niku pun niku. Mun niku cara kula pun parah lah niku mboten kena ditiru niku. Paham gitu. Terus niki penting kalau terangaken ben sampean ora gampang ngecap tiyang napa munafik. Munafik sing ning gone Quran iku sing dibondori Kanjeng Nabi jelas bener. Sementara wong bodho niki orang jelas bener. Lha nggih jelas bener sepundi. Misale sampean dadi kiai alim duwike akeh terus ana santri bodoni kowe. Ya jangan-jangan duit iku ora duit hak. Misalnya misalnya kiai kok nyimpen duit nganti 2 juta. Nah, madzhab Saiban Ar-Ra'i apa nak sithik terus gak ono subhati. Enak madzhab Syafi'i. Zakat itu ngenteni sak nisab. Padahal sak nisabe tijarah atau duit iku 84 gram. Nanti kula hitung 84 gram iku nak sak grame 300 sekitar 20 juta. Jadi kue tiap di duit 20 juta kok umure setahun. Nggih. Cara madzhab sakniki kados Said Muhammad yang alim pokoke anggere di duit 20 juta kok umure setahun. Pokoknya 84 gram ya. Punya uang senilai 84 gram. Piro niku nak 1 grame 300.000. Pinten sekitar? Nanti kalau hitung sekitar 25 juta nggih. 25 juta. Niku nak umure nganti setahun, berarti zakatnya pinten? 2,5% nanti kalau hitung sekitar 625 nggih. Nggih. Lah nak 625 berarti kan ada duit ning bank 100 juta, berarti kan 4 nisab. Nggih berarti 4 pinten? Nisab. Iku setahunnya kudu mbok zakati 2,5% ping 4. Niku kula nate hitung niku zakat tuh pokoknya sedina 2.000. Tiang-tiang medhit tangga kula saiki do mari. Kok kathah lho Gus zakate kok 620 cangkemmu. Utekku sing bener. Bener piye lho Gus? Zakat tuh nak 620 setahun itu berarti sedina ora ono 2.000. Mergo setahun 300 swidak dina. Iku nak 2.000 wae wis 700 pinten? 720. Artinya nak setahun zakat mau 620 iku padha karo sedina 2.000 iku jek akeh jajane anak sampean tuku pentol temen. Masa kok jebule zakat murah le. Lha mulane pentinge wong alim duwe logika. Mulane nak wong alim mati iku bumi iku horeg, perkarane iku wong alim sing duwe logika. Nak wong alim kan mikire kon tiap tahun selawe bayar 620.000. Nak wong alim mikire gampang. Zakat iku 620 berarti sedina gak nganti 2.000. Mulane zakat haji ku murah. Haji sakniki reguler ku mau kenanya tahun kemarin tuh 43 juta. 43 juta nak wong umure 50 tahun kan wajibnya pisan. Nanti kula hitung sekitar 300 rupiah, mbono ora. Lho nggih sampean saiki hitung. Nak sedina 1000 ping sak wulan pinten? 30.000 nggih. 30.000 ping setahun pinten? 300 juta wis digawe 30 ping 10 pinten? 90 nggih. Dihitung 10 wulan, 90 kan? 90 pinten nak? Mboten nak sedina 1000 kan 30. 30 ping 10 pinten? Pinten? 300 kan? 300 nak umuram 10 tahun. 3 juta. Nak 20 tahun? 60. 6 juta. Nak 40 tahun? 12 juta. Iku nak tak hitung 1000. Lah nek misale tak hitung sedina iku 3.000. 3.000 ping sak wulan 90. 90 ping setahun 100. Ya terus mbok pingno. Berarti anggap ae tiap setahun 1 juta. Kan tak hitung 10. Nak 1 juta berarti tiap wong iku swidak tahun duwe dhuwit 1 juta. Wes nglangkai dhuwit haji kan. Berarti wong melarat-melarat sing rokok iku sampeyan tetep dihisab pangeran. Umpama ditabung ku kelar kaji. Paham nggih? Lho batene mau cerita guling-gilingan, nak ora ana kewajibane pangeran larang ora ana. Maksude guling-gilingan ora ana kewajibane pangeran larang. Mergo wong kaji ternyata mau buta sedina 3.000. Nak 5.000 malah wis plus. Nak 10.000 plus. Paham nggih? Dadi kere-kere sing sedina rokok ngopi entek 10.000 iku kaji plus iku.
Cuma pangeran maklumi wis kira kok ora oleh rokok kan ngono to. Bola-balik sing nyelametno iku pangeran maklumi. Nak cara matematika ora ono wong ora kelar kaji. Mergo nak nabung sedina 5.000 ping sak wulan iku pinten? 150 nggih. 150 ping setahun. 1,5 juta ya? 1,5 juta. Berarti nak ping 40 tahun. Wis mas 2 juta kan? Lah nak wonge ra mati-mati nganti 80 tahun. Lah iki pentingnya ulama. Ulama itu bisa menjelaskan kenapa haji dianggap tidak memberatkan karena setelah dikalikan kenanya per hari hanya 3.000, 5.000. Mulane ulama iku ora oleh omong, kudu omong terus. Mergo wong terus sadar. Iki kathah yang melarat sadar, Mas Agus berarti kula jenengan dihisab. Kula nek esuk nggih ngopi rokok, dal kula melarat. Ya buka-buka ora. Wis pokoke kena rokok niati ngilangi stresmu. Ya iku ngibadah. Mergo kena stres yo ngel-ngelo wong. Alhamdulillah, berarti halal ya, halal. Repot, melarat kok ngenyang hukum. Cuma kenapa saya harus ngomong ini beda ini sadar nak kaji be rokok itu larang rokok. Padahal nak wong lanang ngopi di selera sing 3 kilo dalanin kok kuatir ning kawasan istrine to. Iku malah piro iku. Ngopine misale 3.000, senengane ning kawasan sing 3 kilo 4 kilo. Bayangno sing wong saleh lah ora usah ning gone mbok-mbokan sing wong saleh lah. Berarti jarake nak kopine 3.000, rokoke 5.000, 8.000 jarak kilone entek bensin 2.000. Berarti setiap hari iku dekne buat duit piro? 10.000. Wah, iku kaji plus-plus. Nah, sampeyan takoki pangeran, "Kene apa ora kelar kaji?" Melarat Gusti. Jek hitungem sing mbok nggo ora jelas iku entek piro. Lho Nabi pangeran ngitung per miskola dzarrah lho, semua sithik wae ono hitungane. Meriang sampeyan. Dadi sing kena hisab ra haji ku kabeh. Lha ngono mlane nek wong larat Jumatan kudu saf awal kan ya, mergo wa khijul fuqara wal masakin.